Wah, ya iki. Nah, iki cetel anak iki, Kir. Buntut abang. Buntut abang, Bro. Depan. Depan masih depan lurus. Ayo. Gede tenan iki. Walah iwak sepi tau kae. Hati-hati, Bro, iki iwak sak gajah. Yes. Depan. Sorry depan. Wes. Iwak gede tenan iki, Bro. Sabar. Ning badhek. Wah lah. Kae ta. Oke. Kaca. Masih depan. Bagaimana piye, Kir? Durung wani nyuara ya. Engko ya. Oke. Simak iki. Iwak sepira iki. Depan. Wes. Wah, kae ta. Wah, spiro kae. Buntute. Kaya kae. Iki, nah iki gede kae iki. Iya. Iki aurane dan aura biru. Biru iki. Pasang biru lagi. Ya. Biru eren. Wush, edian. Sorry masih depan. Depan, wuhu, walesane kuwi cah. Sorry depan. Depan. Bisa disaksikan, Bro, iki kane, Bro. Tenan, gede tenan. Ora abal-abal, ora apus-apusan iki. Depan lagi. Depan. Omae. Wuh, iki cah. Satu putaran. Wus. Ana iki Pak Abang. Wis ulang. Oh, kenapa? Empuk, Kir. Urip meneh. Gede tenan iki. Iwak sepira iki, Bro. Ora makan tenang ya. Bisa dilihat. Oke. 14. Wah. Apa yakin? Nah iki ya iwak gede tenan iki. Ush. Gede nek iki. Wafa. Iki iwak ejan. Icah gelan iwake. Wis. Piye? Wah, ayo Pak Andre. Edan. Lajirut. Kanan. Masih kanan. Wak spira iki. Oke. Wah, bisa mono iki. Ditenan Pak Andre. Jos. Iki rekor iki Pak Andre iki. Rekor. Ya sabar ayo. Oh.
banget lho. Wow. Tetap sak makir iki, Pak. Sak gejot-gejot terus. Gede-gede kabeh. Oke, nanti kesel iki. Piye wingi? Klaten. Mayan TK. Wah, jelas. Klaten ana mo? Wingi kuwi mangkat. Ayo Mbak Mo. Ayo. Ayo. Depan. Kanan-kanan. Bos. Iwak sepira iki? Oke, ayo ngene iki. Gondrong lakbanan. Wallah. Atau gonca sih, gonca lakbanan ini. Tak, umpannya apa gue? Tunggu.